sirna. Oh ngono ya, Mak. Sumangga Mas Mio ngancani kula dateng pepanggungan. Yuk, aja dipleroki sesarengan kalian Asta Brata. Dados. Hey! Sekali lagi, ya. Hey! Matur nuwun. Hey, hey. Wilujeng dalu, selamat malam Mas Mio. Wis muni urung? Halo. Muni. Cah-cah HR jarak kok. Jarak. Suwi rapetho. Selamat malam. Selamat malam Mak Cangik Yulimbo, Mas Akbar sing bagus dhewe. Amin. Nah, bagus ora ngerti kanggone konokan. Sik, maksudnya piye? Ki lagi ketemu kok tembungmu kok wis ngabangne kuping. Konokan ki kanggone ora mungkin nguyuh tok ya, Bar. Terus maksudnya? Oh, yo kenek yo kanggo kok tak WA. Iya. Aku rung wayahe. Mas Dalang untune gingsel nek mundak bagus. Nek gingsel wau tenggen kondokan kuwata sing nyuwun foto. Amin. Wajan kok enten sing lemu wau Pak Iyange jenengan sing anyar to. Mboten niku priyayi mriki kok, priyayi pengkol mriki. Oh, aku ke salin ning kono ki ya enek sing nunggoni pacarku anyar, Mas. Pacare Mas Mio baru? Neng kene iki. Siapa namanya Mas Mio? Lia. Oh. Lowemu. Lia iki pacarmu sing anyar. Nah, aku lemu, awake lemu banget. Make up ditunggoni. Ning anding kuwi ambekane iso wos. Ngadeg nemak kerengkang brut. Ngosek to, duwe pacar lemu ngono kuwi sampean tapi yo tetep sayang, tetep cinta ya Mas ya. Sayang to. Karo Mbak Lia kuwi. Enek irite, Mas. Lho. Mbak Lia niku? Ora sandadak tuku kasur. Oh. Cekel banteng buk lah iki. Wong lemu malah angel lho nek ora nggo bantuan laler ndak iso. Lho, lah kok nggo bantuan laler? Ora maksudnya iki Mbak Lia ki. Ayo. Tapi sampean kan nyuwun sewu. Iya. Mlebet nggene Astabrata niku kit milai mlebet sak ngertos kula dites keperawanan. Nek sing cilik-cilik ngene iki kan jelas penak banyu dikekne bak wae rinso. Plukuduk. Oh, lah kuwi isih perawan. Nek Lia. Sik dibaleni sik. Wong nek jek perawan, tandane nek dilebokne banyu, bleng mesti banyune munine piye? Plukuduk. Niku jek perawan ya? Sik perawan. Lah nek Mbak Lia? Lah lebokne banyu bleng
banyune sat. Berarti ngono kuwi piye? Ngono kuwi termasuk perawan apa ora ngono kuwi? Nresep kok perawan piye? Mangsaku kok nggarapi. Alhamdulillah, lautan manusia luar biasa mirsani Mas Akbar. Tepuk tangan buat pagelaran wayang kulit. Tepuk tangan, tepuk tangan. Alhamdulillah. Kula dongake ingkang sami rawuh mugi-mugi pinaringan sehat. Amin. Kathah rejekine. Amin. Barokah donya akhirate. Amin. Rejekine kathah turah blawah kenging kagem tindak ngibadah wonten ing Mekah lan Madinah. Allahumma amin. Barokai sholawat sholatullah salamullah ala toha sedaya. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Shollu ala Nabi Muhammad. Shollu alaihi. Pada kesempatan malam hari ini acaranipun bersih dusun. Bersih dusun, Mas. Reresik dusun nite an-nadhofatu minal iman. Artinya Kebersihan itu sebagian daripada iman. Resik dusun menika berarti diresiki laire nggih batine. betul. Nggih kolbune nggih rejekine. Amin. Napa kok rejekine nggih diresiki diculne kagem sedekah, Heeh. dana rasa, gelar pakeliran wayang kulit dari 430 kakak terkumpul dana sekitar 50 sekian. Wah, kagem gelar pagelaran wayang kulit wujud melestarikan budaya seni tradisi, Mas. Amin. Amargi napa ini dulu media siar Islam Kanjeng Sunan Kalijaga tetap diuri-uri sejak teng riki wayangan pertama nek boten klintu sejak tahun 1973. Wah, wayangan teng Pengkol niki. Dugi sak menika tahun 2025 rutin enek gange mung pas corona nika, Mas. Nggih, nggih, nggih. Kula apal. Kok iso apal, Mas? Oh, teko Pak Sukardi ya. Tak kira nek atimu ya ati Pengkol kene. Lho nek kula nek kali piantun Pengkol pun bate. Apa nyedulur? Nggih, nyedulur mugi-mugi panene brambang sae. Amin. Regane nggih sae. Amin. Amin ya rabbal alamin. Sing baku mboten namung rega lan brambang ingkang sae, mugi-mugi dipun barokahi Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin ya rabbal Wonten alamin. ing tlatah Pengkol. Pengkol. Otak-atik gathuk nggih, Mas. Pripun Mas? Pripun Mas Mio? Pengkol. Pengkol. Ping rakaping anggone gelar pakeliran wayang kulit. Nggih. Kol. Kolaborasi antarane musik pentatonis dan diatonis dipadukan jadi satu menjadi pagelaran yang indah. Desane napa niki? Ngerami. Ayo. Ngrembaka rahayu misuwur masyarakatipun. Wah. Ngerami itu ngrembaka rahayu misuwur. Kecamatannya Sukamara. Suka wis ngarani, mara wis ngarani sapa sing mara rene manahipun atine mesti suka. Mesti seneng. Mergo ditanggapne wayang. Mboten namung niku berarti masyarakatipun ugi grapyak semanak. Betul. Luar biasa. Priyayi kene grapyak ae Mas ya. Grapyak niku pladene nggih bergas sedaya. Dagelan agek teko. Wah, Mas Meo teko langsung kopi, teh, dahar, saking bergase urung diombe diundur neh. Niku dijoli sing langkung anget lho, Mas, sing langkung panas. Tapi piantun mriki jelas kompak. Kompake, Mas. Deloken ora sandadak dikongkon kabeh do madhep rene. Lah iya no wong hiburane, pusat hiburannya menghadap ke sini kok. Lah kae kok enek madhep rono sitok wong nguyuh. Kok yo awas men karo wong nguyuh lho. Nggih bakul dukono dukene luar biasa. Alhamdulillahnya juga, bersyukurnya juga malam ini diparingi terang.
Alhamdulillah. Nah. Niku berarti awet dongane sedaya masyarakat wonten ing tlatah mriki. Nggih. Badhe mirsani wayang ya Allah jenengan paringi terang alhamdulillah kaijabah. Bibar isak wau pun kula gawakne uyah kok, Mas. Wah. Nggih kula Sampean- ubengi panggung mriki. Kula gawakne uyah. Saiki mertua. Nggih. As Akbar saiki mertua. Kuwi nyapa kok malah wedi dhewe aku. Aku saking Gumune. Iso terang ngeten kula gawakne uyah kula ubengi panggung niki wae. Weh. Uyah carane iki syarate pirantine siji uyah. Loro Tahu enak kuwi engko. Tahu karo uyah engko disambi enak. Dadi nyuwun sewu lho Mas. piye. Mbok menawa nek enek petise. Kok malah Weneng ngombah tuwek kok terus uyah. Tahu nyuwun sewu lho Mas. pripun? Nek babakan udan. Heeh. Lho. Oh, udan. Udan saka etan tolak bali ngetan. Udan saka kulon tolak bali ngulon. Lor. Tolak bali ngalor. Kidul. Tolak bali ngidul sing ora iso sitok. Apa kuwi? Udan kon dhuwur. Mesti jeglok. Terus ora dhewe ngejak kancane lho mesti. Ngejak kancane akeh. Aku dhewe lambeku keploh. Nek lambemu kuwi tangi turu wis udan terus kuwi. Ayo. Lambe kaya ngono kuwi apa iso muni, Mas? Apa iso dimanfaatkan ngono maksudnya? Iso. Maksudnya ada kegunaannya. Bisa. Kegunaannya lambe sing kaya ngono kuwi ngopo? Kowe ora ngerti nek aku numpak motor. Lho. Lah nyapa hubungane untu karo numpak motor iki lho? Aku nek numpak motor suarane lambeku kaya gendul kena angin. Piye kuwi? Wak. Biantere wer iso mak pak. Ngono ya? Nggih, nyuwun sewu lho Mas. Pripun? Ngono kuwi aku ya tau kuwirangan kok. Lho, masalah apa? Pas tuku tiket sepur ning stasiun. Heeh. Ngelungke dhuwit ning loket tangan urung teko nggon untu mecahke kaca. Kuwi jenenge untung gragas kuwi. Ayo kuwirangan ya asem. Tapi nak ngono kuwi nak maksudmu dalam berumah tangga, ngono ki aman ya Mas dalam aman. membangun rumah tangga. Ora ngerti spesiale wong untu monyong sampean. Loh, spesialisnya untu monyong niku napa? Apa mencium iki rong-rong kena lambes mak. Kauri. Ngono ya. Ki sindan-sindan iso malah kiri-kiri. Rumangsa. Sinden sakmene mbane jagoku ya sitok. Apa? Yuku pinggir dhewe kalau. Kok ketoke kok anu to, mempunyai hubungan sama sinden pojok dhewe to sampean iki? Lah hubungan piye liyane nyinden terus kono maca mantra. Sinden pojok niku? Heeh. Maca mantra piye lho? Lah kono piye diluk-diluk masuk angin. Heeh. Terus lupute ngono ya semlemet kene madarane. Heeh. Terus engke wis mudhun engke mbuh mending bebesan mbuh. Ya letaknya di pojok, nanti ono apa leh yuswane pun sepuh, dadi umpamane masuk angin dulu lumrah. Tapi ya matur nuwun, Heeh. pesinden ingkang sepuh menika anggone nyecep uyah niku ibarate pun langkung kathah timbang sing nenek. Betul. Nah, terus setiap pagelaran wayang kulit mesti enten ingkang sepuh, ingkang tuwa. Wong tuwa niku wis tau dadi cah nom, ning cah nom urung tau dadi wong tuwa. Oleh karena itu kita harus menghargai setiap orang tua. Betul. Apalagi orang tua kita sendiri. Kuwi wajib to. Wajib. Berarti cak lupute dinggo nyinden nggo tuwek-tuwekan karo dinggo tunggu cok bakal, Mas. Kok nemen-mene Lah sing ujubne sapa nek rasi tuwek mosok sing nom? ya para-para ahli agama teng pengkol mriki to. Oh, niku Mosok dadak sinden Astabrata kok iso ngujubne selametan ujug Tamat bakal. lho juk engke. Gek terus deloken nyuwun sewu. Pripun? Nek lenggah ngene ketoke gatel mbombo. Pripun? Arep ngukul kan ora penak. Nggih. Dadi njur kono ngene. Pripun nek lenggah piye? Nek lenggah Nek lungguh plek ngene iki arep ngukur kok ora penak akeh men wong. Terus iya tak kukur ngene. Nek mau ngematne kok ngantek tekan kono. Lah kula ngematke keke ngandhap wae. Liya ya isih melek. Ya, kowe munggah panggung apa piye? Jepluk apa ora? Jan. Nganggo rasukan apa to Mbak Liai sing nganggo rasukan apa? Iki biru padha karo terop. Kowe kira-kira klambine turahan terop. Iya, wah lah kuwi kae iki dadi ontran-ontran kok. Piye? Bekas sepanduk iki dienggo klambi karo Ria. Oh, bekas spanduk. Bekas sepanduk. Lah bekas spanduk biasanya nek tulisane to. Sepanduk kolam renang. Dadi begitu dienggo ngene iki lha kok pas kene enek tulisane. Tulisane piye? Kedalaman 50 meter ngene. Wah, iya.
Mbah Neo. Lebih ngenakne malah HP neh. Apike? Bekas sak kebo pupuk mbombo. Heeh. Lah kene iki lah kok enek tulisane berat bersih 50 kg. Nganggo ngono kuwi ya. Dinggo sing ngisor nggih Lah, rok. lah jarimu nak Mbak Lia pacarmu. Kowe ya aja gelem kalah nganggo bekas spanduk, nganggo bekas pamflet no. Iya tahu. Oh tahu. Tak nggo kathok ngene iki malah enek tulisane kok. Apa? Jangan digantung. Ya apa? Lho, tenan bekase nggene pupuk nika lho. Sinden-sinden Astabrata buahnya. Luar biasa, ayu-ayu. Ayu-ayu. Ngene iki teko omah bojo kudu tak pateni. Dipateni lampune terus ngibadah salat tahajud. Yuh, pikirane aja teko ndi-ndi. Orang itu harus menjunjung tinggi nilai kesetiaan. Oh, setia aku, Mas. Istri itu wong enek tetep bukan ngene, Mas. Piye? Wong rabi kuwi seneng. Heeh. Ning aja seneng rabi. Kowe teko ndi-ndi. Siji dinggo selawase, Mas. Nyun sewu kula dereng rabi nyun sewu. Nggih. Ning kula namung penyambung lidah karena dalang itu penyambung lidah dari para sesepuh, para senior gitu. Setia itu perlu. Oh, perlu, Mas. Luar biasa. Wah, wong nek ora setia biasane ngentut ae ngono. Iya. Ibaratnya, Mas, ada perumpamaan cinta itu buta. Cinta itu buta. Ibaratnya sak elek-eleke bojomu. Nek kowe ana dalan petuk cah wedok ayu, butao, meremo ning balika ning omah. Dengan prinsip ora ana wong wedok ayu sak liyane bojoku. Ngono kuwi lakonono. Lah iya, wis tak kandhani iki krungu apa ora kuping. Lho. Kok malah ngandani aku. Mas, Pripun? sinden sakmene mbiyen niki lho Mas Dalang. Mbok dijumenengke. Lah iya no, ini ada Mbak Rinvi. Saya belum pernah bertemu, baru di panggung kali ini bertemu. Luar biasa. Ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak Cium. tak sayang. Lah sayang ki nek ra ciummu ya ora penak. Nek sing nyium kowe munine Diagem mic-nya Mbak Yu. Anu dispot itu. Astaga. Yo. Mangga. Hey. Bayo. So kaya kelir. Dadi jaran Duk. Jarane rok digo. Lah niki mangke mawon. Ngosek. Sak cukupe ae, Cok. Ya, untuk pembuka dulu. Mas sabar. Dalam. Iki umpama jaran wedok. Heeh. Aku ya pengen mengendarai. Pripun to? Kok Anu- mengendarai niku maksudnya? Loh, kan lumrah to, Nduk, jaran iki tumpakane menungso. Oh, ngoten, Cik. Mengendarai kuda, baik jalannya. Duk, tik, Tapi tak, biasanya niku lek kuda niku sesuai gender. Lek jenengan gendere cowok, berarti kudane ya kudu cowok. nek gendere Cewek, ya berarti kudu cewek. Oh, iki berarti jaran cowok iki. Niki sik tak deloke. Niki banci niki. Lho kok banci? Jaran Pripun? banci. Selamat malam Mbak Rinvi. Selamat malam Wilujeng Mas dalu. Akbar, Wilujeng Daluki. Baru malam ini kita bertemu nggih. Enje, alhamdulillah. Handerek tepang Hangladiwano. Sinten nama lengkapnya Mbak Rinvi? Oke, perkenalkan nama saya Rinvi Ananda Mas Akbar. Rinvi Ananda. Iya. Kelahiran dari mana Mbak Rinvi? Kelahiran dari Tulungagung. Tulung Agung Kutha CT. Kota JD. Kula meo. Ora takon. Mbak Rinvi. Mas Akbar. Panjenengan menika kelahiran tahun pinten, Horo? Kelahiran tahun 2004. Berarti ngisorku 4 tahun. Patang Mas tahun. Dalang. Heeh.
nek kuwi pomo gesek nggur 4 tahun ngono. Heeh. Cocok. Wah. Mbak Rinvi. Dalam Mas Akbar. Kalau saya itu kelahiran tahun 2000. 2000. Panjenengan 2004 nggih. Nggih. Berarti ngene iki aku ndak krasa, Mbak, nek sampeyan ngisorku 4 tahun aku ndak krasa. Lah krasane pripun? Lah ngaten maksudnya sampeyan berada di bawahku kan kula mboten krasa. Nggih. Modus. Terus berarti Salaman dulu, salaman. salaman dulu. Rian. Alah. Ya Allah, ndredeg. Pengen piye? Lho, jenengan ki pengen salaman to? Pengen salaman lho. Pak De. Salaman lho. Mboten salaman. Pak De, aduh, ngedoke rego iki. Lho, Nyeluk aku ora Pak D. lah pripun? Bro. Oh, bro, oke. Berarti Bro Meo? Heeh. Oke, salaman Rian Bro Meo. Bro tuh bro. Lah nggih. Bro, kok Loh, bro? tapi lek alon dadine bro. Nggih Ah, nah. Iya. Nah, Lah, salaman dulu Bro Meo. Ya Allah, hayu. Mbak. Nyapa. Kok yo minggu. Dibaleni tak dibaleni kok kono Mbak, kok kono Mbak. Salaman, Om. Dari sana, di sana. Nah, iya, Salaman tadi. dari pojok. Dari pojok. Kok kono. Manut aku, tak golekne. Wis. Ayo 1 2 3 salaman. Selamat malam Bro Meo. Ya Allah. Telek. Nyapa kok telek lho. Aku ora badan. Lho, Oh ora badan. dereng to? Dereng salaman to? Salim. Lah nggih, pripun to? Salim. Salim. Ah, boyo ngono kuwi dran to saliman. Jejer. Kowe Pripun? nyapo mbok ambu barang lho. Nyapa? Kok didilat barang. Gila nih. Jejer. Jejer. Boyo. Condronen, Mas. Boyo iki umpama dadi manten no boyo. Piye? Sing wedok kaya Komorate, sing lanang kaya Komodo. Lah nek pomo jejer mlaku ngene iki pomo sing ngerti rodok kene kan awas. Oh, Mbak Sinden karo dagelan sing rodok mburi mesti gak ketok. Lho, sindene bar tuku kirik. Aku ora omong lho ya. Gak omong ya. Mbak Rinvi Mas menyapa Dan. masyarakat dulu, Wong nggih niki saderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih niki ngaturaken wilujeng dalu selamat malam kagem para tamu undangan ugi kagem warga masyarakat pundi Wonten Pengkol. Dusun Pengkol. Nggih, iki bersih Nggih. dusun, Ini Bro. acaranya bersih desa ya. Atase dusun niku dusun. mawon saged iuran rutin kuat setiap tahun berarti ndudeke yen to masyarakatipun sayuk guyung. Oh, Masya Allah. Berarti didoakan dulu khususnya untuk warga desa Pengkol. Dusun Pengkol. Oke, mugi-mugi bagas kewarasan, Amin. diparingi rezeki berkah barokah babrah melimpah. Gek munggah neng lo. Gek tuku om. Mas. Saksa. Wah. Tuku sapi per. Rah. Gek turu mlum. Turu. Lho. Lho. Apa to iki? Si tukang ngenong. Kok sapa to sing kemeng sing ngomong sing banter kemeng sapa? Sing ngethuk tukang nerang udan. Mbak Rinvi. Enje Mas. Wah, luar biasa panjenengan kelahiran tahun 2004 nggih. 2004 nggih. 2004 Tulungagunge pundi lho, Mbak? Tulungagungnya bagian gunung Mas Akbar. Wow. Sendang. Oh, Sendang. Iya. Loh, KKN saya itu di Sendang. Loh. Di Tugu. Loh. Tugu Sendang. Lah itu rumah saya. Sama di Digatuk-gatuk nih. sumpah iki gak ngapusi iki tenanan iki. Iki dicekek glegek. Cekek KKN ku ki ning Tulungagung di dusun Tugu Sendang. Tugu apa desa ya? Desa. Desa, Desa ah. Tugu Sendang. Daleme Pak Parlan. Betul. Adekno aku mbiyen KKN ning guyangan. Wah, Loh, kowe nganggo penelitian. betul sampean ilang ya to Mas? Oh, jenengan nggih tugune nggih. Enje, pas lapangan tugunya. Lah tugu kok cilik. Loh, ini Tigi namanya. Oh, tigi. 1 bulan saya di sana, Mbak. Oh, 1 bulan, 1 bulan je. Benjing lek sawanteng mriko malih, monggo mampir. Aja mampir. Maksudnya mampir ning ngarep omahku ki nek bakul ngono lho, Mas, takon Musuh tumbas. bocah iki jolan sandal si wedok meteng.
Mbok mampir nene wah jan. Ayo saiki ngene. Saiki ngaturke tetembangan. Aku pengen nyicipi suarane Mas Mio. Ayo. Aduh. Wah, bene kok medhe silit pitik. Jaremu nyicipi, Mas. Suara. Lah iki gak dimainke man-man to. Lho, lah nggih Mas suarane panjenengan. Di panjenengan bawa sik. Bawa. Digandrung dulu mengko sing nembang baru Mbak Rinvi. Oke. Bawa apa wis sembarang pelok. Tak gandring ya. Lho gandrung nek gandring ki titik apa piye kok digandrung? Gandring mbak. Lan tilan. Iya. Berjiwatan pagulingan. Wah, sing lanang entuk anugerah sing wedok musibah ya. Ben pisan-pisan ngrasake musibah. Nggih. Ya. Gandese luwese aduh nimas dalange pengen. Ki lho aku entuk WA. Pripun? Saking Bumeo. Lho. Ayo, wes iki wes bahaya iki. Iki mesti adu-adu lho, Bro. Bumeo. Lah iki lho. Nyapa? Mas Akbar, mangke rampung wayangan Meo mang pateni, kula kalih jenengan mawon. Oh. Dalah. Dita. Nah iki lho diwaca. Oh, lha iki lho, bar engko urip noneh. Wong mati. Masane. Ayo. Cah-cah yo gelem kok. Aku ki repot lho duwe bojo ayu. Tak tinggal ngomah kok disuluh tangga. Jak tanggapan ge kerayan yoga. Ayo. Ning kuning. Lancer kuning kinawa liyan. Ayune blebese aduh nimas inten-inten pun kakang dhewe Gonge manual. payah tak ngempul mau udut ae wayahe ngempul udut lali leh ngempul kempul dhewe Iso Pak ya. Iso nggih berarti iso kempul iso. Mau ngebas iso ora bas. Oh, apik ya lambene ya. Multifungsi. Multifungsi. Mau dadi kloset iso ora? Ora iso ya. Ora iso. Nyapa? terus cangkemku arep mbok uyuhi Ora, ndak. ayo kudu gelut ayo Ora. Mbak Rinvi, Nggih Mas Akbar. hanembang. Supados Siap. hang lipur para marga masyarakat mapan wonten ing Hapengkol. Ya. Pengkol nggih, nggih. dadi perkara Anu, Mbak, Nggih. niki wonten pamundutan Liwung kalih ninggal katresnan paduka panjenengan milih ingkang pundi? Nggih, ninggal katresnan mawon nggih Mas Akbar. Ninggal katresnan nggih. Digarap jaranan pareng. Pareng. Nggih. Nah, ninggal katresnan. Engko nek wis suwuk ya ta, nek wis suwuk solah jaranan. Ki bocah iki ketoke wis moh karo menungso. Dateng napa? Lho atase nyanyi njaluk digarap jaran. Lho, Maksudnya iramanya. iramanya jaranan Tak kira wis nggih. njaluk digarap jaran. Mboten njaluk ditukokne jaran ngono maksudnya. Ketokno ciri khas Tulung Agungmu, Mbak. Siap. Ciri khas Tulung Agung tidak ada lain yaitu adalah Hasenderewe. Aku tahu goleki ciri khas petuk ciri kabeh. Yo, coba kaya ngapa? Ninggal katresnan bersama Mbak Rinvi sapa mau? Rinvi Meowati. Lho kok yo ngeleh-ngeleh jeneng ki yo kok nyap. Ananda nggih. Ananda nggih. Ananda Sumeo. Bulan napa Mbak lahir jenengan? Mei
Gemini, Mas Akbar. Gemini ya berarti ya. Gemini. Dan jenengan kok sumerep? Yo no nek me iki Gemini. Oh, soalnya Gen Z nggih. Gen Z. Nggih, lek Cak Meo bulane napa? Trowelu. Kok Trowelu ki niku Sio, Siung. Pokoknya aku apalku Trowelu. Oh nggih, pun. Kula kinten nek oh soalnya oh gisul soalnya nggih. Gisul kok sak cangkem kabeh. Lho lah niku bahasa halusnya gingsol. Wis apalku lahirnya tahun piro Trowelu. Yo, coba kayak apa ya? Digarap-garan ninggal ketesan bersama Mbak Rinvi Ananda Made in Tulungagung. Yo, coba. Asta Brata. Bengkel bergoyang.
bisa kumpul kaya wingi. Dihabiskan. Yo. Ojo lali pawengku kemana kang mas janji-janjimu aku kang setia satu hati nganti Waroko Astabrata. Lho, lah kok mbok buka ning kene iki lho. Weh. Oh. Bojara. Rongko kake. Tak kira nek arep. Awas. Wah, jarane lanang kesenengan.
matur suwun. Dulure Joget. Ganongan. Batalipun risang pate bujong anom ingkang ngrepeki bidale para wadya saking Bantarang Eda. komplit. Oh, ganongan. Ganong. Wah, iki. Yuk. Ganongane cilik kaya roti. Totalitas iki. Totalitas luar biasa. Waduh, arti tali enek sanggule. Ubetno oleh gulu, Nduk. Awas pinggir kau minggir. Ayo senggak kabehnya. Untune kemeng, kurang gede. Oh, kono. Makane ancang-ancang, heeh. Duwe untu kudune monyong sing gede. Jungkir balik oleh ning aja menek. Engko suwek. Jari E iki lho, Dik. Ayo. Hop. Alon. Ayo. Kleru Mas, kleru. Iki wong nggih pancatan. Wes sampeyan ning kono tak kira apa ngono? Kaya apa? Koson. Bagus e ngene kaya son. Oh, yuk. Ya saiki sampean. Yo, ganti. Ganti Mas Mio ki mung wis joget sak kayange. Kok iki. Oh iya iki. Oke, gonen. Awas. Lah wong raimu wis kaya ganongan to. Gua ya. Kursine ndi? Lah aku nek trimo ngene tok mah. Lho nyapa? Atraksi nu. Mbok panggung pisan. Oh iya. Waduh. Oh iya. Wah. Ayo yo. Oh. Tunjukkan ayo Mas ya. Nah. Awas. Yo.
kok iso bathuke kena untu lho. Iki umume ganongan ki lho nyantol Mas. Piye ya iki? Kok lha ya kok kowe buta cakil umume lek gawe ganongan iki ngene ya. Lah iki ngene. Ora mentolo nyawang aku. Mas iki mentel Pak. Mangan sak emplokan. Heeh. Kok iki diumbah ping 7 ya? Kirik. Ayo coba kayak kamu. Yuk. Sama saiki ning kono meneng karo ngene ya. Sik meneng. Karo ngono tapi panggan. Heeh. Kaya mang. Oh, ngono, oke. Loh, aja ngono, sama nih. Ngene. Nah, ngono lho. Nah. Hei! Iya. Perokno kok malah. Ya, ngono. Bayo aku. Ayo, pas matane. Ayo. Ci. Wah. Iya. Wis. Wah, nyangku remuk kabeh engko. Ya ora apa-apa, apa mau rusak ning kene berarti kan sitok tak pek. Niku angsal. Alhamdulillah. Matur nuwun. Matur sembah nuwun. Brambange batine akeh. Amin, nggih. Kenapa mbok malih niki dilangkai yo nggih? Aja. Jereke Pak Heru. malih ho. Waduh Lia. Lia. Wah, iki to, Mas. Ya Allah. Ndi to Lia ndi? Lah apa Mbak Lia sing dikene kene? Ayo jak rene. Ya. Ayo. Wah, lagi bapane ngono iki. Warok. Ji. Ora ndomo ento. Salaman Mbak Lia, salaman. Selamat malam Mbak Lia. Masya Allah. Ada. Ora ada demek ora. Ya. Aja kenceng-kenceng to Mbak Lia. Iki bocah halus kowe iki mosok sampe kelaran. Jajal kono. Ora mungkin nyuwun sewu Mbak. Dikapake to bejane podoane. Anu kuwen cengtet. Iya. Nyuwun sewu ngagemik, Mbak. Ngagemik. Ama samanane malah. Iki to pacare Mas Mio iki. Wah, iki to layakno sampean gak iso bengi pitung gak iso turu pitung bengi pitung dalu ki ya iki to. Mergae kebleken ampek. Alhamdulillah gak kebleken. Iso omong. Lah wong kok piye to? Oh iya iso. Jajan Mbak, sampean Kira iso kulkas goyang berat, iso joget apa gak? Iso. Reyok Ponorogo. Ayo. Ganongan. Wah. Ayo Mbak. Ayo. Ayo Mbak. Tak sawer yuk. Peseki bombong iki. Ayo lo. Nek iki wis rasa nggo dadak merak iki, yo. Aja dhuwur-dhuwur. Aja duduk. Aja mbok terak, Nek.
Aja. Aja mbok terone. Mengko kodoke mlebu. Gak apa-apa sama semene wis. Tapi kae kan nggo katok jero. Oh iki arep golek nih katok jero bingung lho. Ayo. Sumo. Hop. Lindu. Wong dikon joget gak nong malah ngetokne sumo. Wes makasih Mbak Lia. Terima kasih. Wes Terima kasih Wah Jan. Oke, sebentar Mbak Lia. Terima kasih ya. Oh dibalekne. Tak balik kene. Nah kowe sitok kas. Heeh Mas, mbah nuwun. Ya ora apa-apa iki yo nek ngewahi wong kok. Ngono kuwi sok to. Ngono kuwi sesuk-esukno pamer. Ki iso mudhun apa ora? Jabang bayi. Malah anjlok. Kawan ki nyapa kok. Lah wong kono kon dhuwur wajur mak jeleng ngono. Istirahat dulu Mbak Rinvi. Oh nggih, terima kasih Mas Akbar. Luar biasa. Wah Jan. Ngono Piye? panitia iki disaranke meo padha emoh. Dilanjut ya Mas? Oke. Mbak Rangel karo Mbak Yola.